Astu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rada menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamanik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki. Dong apa sowanan ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang lakoni poso samboten-botenipun resik lahir batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kalian panjenengan. Gong iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Kalau saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Tetelke, Truk. Aja. Ora wani kok tetelke ora. Malak ning lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Blun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Tenan ora. Lah Petro, wonten dalu Bugulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Walah, para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wang Pikulun Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabad-abad rong tau wani karo Wang Pikulun Manik. Moyo ndak kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Wang Pikulun Manik moyo iki. Dalah. Terus iki tep apa wong e, Tru? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot ndak bener. Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jok dengkul. Jok kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak mutar kowe. Kowe lho, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Konjur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Pulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku Pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah Mocah Petruk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru.
Nonamit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk Pukulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk kantong bala padha raja saprapta kita. Nggih, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Pukulun kita sowan ring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Hai. Radon. Piye, Tru? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petra padha raja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to Dana Kasina Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Kok tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki Pak Mburi ya? Bagong padha raja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut? Ora. Mang nang kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Mboten sak dicabut. Iya. Bagong iya enggak. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petra kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna apa kawan. Nggih nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya. Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Wale-wale menapa Bu Kulun? Sowan kula wonten ing Kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ning bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nah ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Bu Kulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane ming kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane ngbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Lah iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube iki sapa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para panjenengan masyarakat Karang Pradisan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning Panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset gak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradisan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya
perkara Brana Picis dibutuhake mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa bapak iki dadi panakawaning Pandhawa nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa ora Petruk aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak cangketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel dadi ora usah nganggo Prabeya bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit mengko bangun tanggul terus di napa diborongke lah niku tegese entekke dhuwit ning masyarakate supaya sayek saeka kapti tetunggalan manunggal ayo to iki apik dienggo dhewe iki becik awak dhewe sing ngrasake mula ayo bareng-bareng padha dibangun ngoten niku arepe bapak iya Petruk kuwi becik banget nggih ning kok bapak niku paring pangandikan bapakmu paring pangandikan piye srana iki bisa lancar srana iki bisa rancak kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon Truk bapakmu ngimpi apa bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa niku sing abot teng mriku niku bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan lah terus kula cancut saiki gareng piye sing tuwa sagu munggah Kayangan ora gareng sambat nek awake lara kabeh nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan dalane menggak-menggok lan sak piturute iya nggih lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh ndilalah kok Bagong ya saguh ha to Gong arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng kowe metu ngendi to Gong Serungga kowe metu Parang Tritis mesti ngono ta heeh nilai losmen ta kowe ora ya wah kowe iki napak tilas napak tilas dengkulmu melocot lho lah senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga ngerti kok aku mula emoh aku liwat Serungga ah iya arep mampir none Simbah malah gerah ya ora apa-apa lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalening penggalih sak mangke paring agungan keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun omongga Bathara Guru omongga Si Manikmaya aku wis ora mapan ning Kayangan aku wis ikhlas dadi titah aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala kembang Pelem Pertangga Jiwa aku sing arep munggah ning Kayangan Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten niku ya Gong ora aku ora krungu ajar lho kowe ora ana kata-kata ngono ki ora ana kowe senengane nambah-nambahi ya Truk bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok apa bapakmu ngendika kaya ngono jane mboten namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho pripun dipun paringaken apa mboten nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong dene ora kula kaparingan Purbawasesa terus kene maju tak sebul mbun-bunamu nek wis tak sebul mbun-bunamu kowe munggah ning Kayangan nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala kembang Pelem Pertangga Jiwa kowe ngamuk ning Kayangan ora ana sing iso menang karo kowe arep Manikmaya nggunakake cis trisula guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu ora bakal bisa tumama ning awakmu nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng ini kula wis disebul mbun-bunan kula
kula mboten ajeng pripun-pripun upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin nek kula ora apa-apa ning mang dawake Bagong dereng disebul mbun-bunane wah semari banci ndek banci ladan iki kok sing dadi korban aku ngono kowe wis dinsangoni daya kawijayan karo bapak aku blas e engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe modar nang kene aja kuwatir Bagong wong mati nang kayangan ki jujuk swarga wis truk kowe bali dhewe aku tak mati nang kene aku ngendikane Bathara Teka iki hus anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu Ramit ya Tru sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Narada wah asem e ora tanggo jog lho agenge pancen trembelane kok iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jog ajog ora ayo ajog ya wis ngene kok geger ora ngono Petro nggih nyun pangapunten namung sedelo kemawon mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun Jaja muntap lir kinetap duka yayasine pe Netra kocak mundarandir Hidup nyomangolon saka wadanane rombaranang Kakang Rodo kados pundi Kakang Landara dase tadi napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun kula mun jatos Paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa lah dalah nyata Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa kembang jambu dipun nirmala monggo Purbawasana Asta Paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak inggih Kakang nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurungoke dinten kula menika dewa ingkang banci Banjiladan liripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipa nirmala mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang wis monggo ning kudu ngati-ati lho Di ngati-ati le atur mangsuh lan Petruk Kantong Bolong ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong arep apa kan bocah niki bocah lantip batur niki batur sing pinter mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipa nirmala estu ulun iya Petruk nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik mula kula ngenten ana ing repat kepanasan oh nggih sawise kita mapan ing repat kepanasan mengko ulun merpeki lawan jeneng kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipa nirmala oh nggih siap nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa marang Pakepan Paduka Wang Pukul Bathara Guru mboten nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru iya Panakawan Petruk menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pukulun Rada kula nyuwun pamit ya Petruk sing ati-ati Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit ya Petruk sing ati-ati Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit ya Petruk sing ati-ati Pukulun Menarian kula nyuwun pamit ya Panakawan sing ati-ati
sampun pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Ponokawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ponokawan Petruk. Wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Narada menawi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten pantosa nggadaken pengendikanipun Hyang Pikulun Narada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Hyang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang pelemper tangga jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi barataya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Narada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan dados pundi di nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suta blak kotang terus terang waduh
kata-katane kok kaya ngono to. Kata-katane piye? Aku mau bloko suta blak kotang terus terang. Mboten neh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ora ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipa nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa. Ngoten no. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampeyan padha-padha putrane. Modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Magoreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Nomo Sidam. Mastu Hyang Jagat karena Sinan Tondo kawisaning Grisna Pandang kunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa kalawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora
Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngomong papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong dipukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Arep dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumahmu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kaya ngene iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan iki bali meneh ki piye? Endra iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo lendange tak kesok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya. Nek men digendonge aku digendonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendong.